Kula nu di kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi ora untuk tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andai kan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori di Mbah Alim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medhit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medhit neraka, duit ra golek kok medhit. Dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetep lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetap bayar UMR kan? Jadi pedagang ora iso medhit, Bapak. Gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktek nonton dene, tapi dene ada keyakinan medhit itu tetap barokai. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragimi iki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis aku bayang medhit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih kok nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Woi iku yo ana sing mondok, ana sing wong saleh dadi karyawan macam-macam. Yo nek bener e. Dadi dekne ngidolakno nabi mergo nabi ku pedagang. Ora ana Pak Ba ning sejarah nabi ku kiai sing ana tau wis nabi kok dadi kiai cangkemmu. Kok terus dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nek omong aja keluar lho, kowe pedagang ngono ae rasa. Terus dadi nabi jek kono apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim parih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, arah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa ya? Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama kalau satu hono kiai iki mu proposal buat ini bakas sing soleh, ini bakas sing nopo? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu diantara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat.
Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu mbah-mbahnya Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah di ahli sunnah. Kiai aku iku ngiyai ini wong rong ahli sunnah. Aku yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenengnya Arab nopo Saudi. Itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis tinggal yang sekarang ini. Kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lah wong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Dadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke kowe ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dhekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora ro, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah ini pulau contohkan. Sampai saya kita bedai. Ono tanah pinggir Ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa Beruhen itu ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki katokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diencepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngeloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar buat sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong katokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bareng. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah iki nek dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet ndi? Bilmal kan, dan itu ya tidak menyalahi Quran wajah itu bi amwaliku. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngape mergo rong karo tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet ngono iku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek mbok tuku, terus tetep dienggo. Nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang ndi? Ha mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Jadi pancen mlakune agama yo kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah ndonga ngeten tak pare Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh menapa? Paham ya, terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu.
Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ora donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ora iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang-meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulama yang menengah, roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama yang menengah. Bareng menengah, ulama yang jangan ulama kan dia menang, udah lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan. Sing marah iku udene kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril, beri keputusan sama mereka. Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Kira sabar, kowe karo nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurumnya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe karo nak ngono iku apik, jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Mati syahid, kowe karo nak syahid ganjarane gede. Kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Iya ya Jibril kita sepakat. Ulamanya saya gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu. Sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena sing ulama ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun lho maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah yang potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin tiga maksiat. Kulo jeeling. Kulo nu gak ada guru kulo nu kata. Di antara ini saya punya guru, punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya,
Nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ora bakal takdol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanam mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwes kodho kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku terus kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben boten falatusyaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai bu hilang no pejabat roh pentingnya ngono itu dikandani kiai. Lah serang bukan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat ya tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bu swarga wae tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takutnya kenapa? Tren Pak Ba izin. Jadi. Kesannya kok antisosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Yaitu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbak Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes mendisi-disi harus apa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita orang fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit tuh jadi apa? Khawarit. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan iku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata, alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, dia alim banget. Tapi wong alim lah, aku nak rapati di duit, aku duit sandal anyar, aku eling, aku salah ya, wong alim rapati duit.
Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Amen nututi dekne curiga sadale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Mrene ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sunnah. Lah repot kok ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwat tuh repot dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot kok ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja ku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Ape? Kita sepakat ape. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf. Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus mbok simbol model LSM yo. Ya tapi nak mbok simbol yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan kowe mungkiri fakta kan? Sing bener ya ulama tetap fala tuzaku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula mulang-mulang ben ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati apa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling menapa? Kula hisbim bima ladehim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi khamratin ing dalam kebodohan jalat tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir amal te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin akeh pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alih ing atase amal. Jadi ke setengah-tengah guys. Said Muhammad dawuh kan api wiridan ae. Misalnya selera maca la ilaha ping 100.000 nggih monggo, tapi anggapnya selera. Wong barang apik di bulan beleni ya apik. Aja muni kok Kanjeng Nabi karena kalau sekali di atas namakan Rasul itu namanya aturan, apa? Ya kan harus 100.000. Kalau kamu atas namakan Nabi kan namanya aturan karena yang didhawuhno Nabi nanti jadi aturan. Kalau jadi aturan berarti harus kan repot kan? Yang repot kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Babul kasfi utai bab buka an ma'ayi birwatil hadis saking FFP rawi-rawi hadis wa naqalatil akhbari lan tukang nukil biro-biro hadis niku ngangge tak nakil jamae naqalah kados teng Quran apa ulaika humul kafaratul fajarah kafir kafarah fajir fajarah wa naqalatil akhbari lan tukang nukil pira-pira hadis wa qaulil a'immati lan dawuhe para ulama fi dzalika fi kasfi ma'ayi firwatil hadis. Dados ngeten nggih hadis iku sakral nggih hadis niku aja sampai dibaca wong ben dipercaya muni kala Rasulullah. Jadi kaya kowe ora dipercaya wong tangga ora percaya ben percaya muni kala terus kadang-kadang orang nyebut orang-orang top itu mau nggo legitimasi napa dinggo. Terus misalnya Mbah Mun ra dawuh jare dawuhe Mbah Mun, dawuhe Mbak Arwani, dawuhe wong-wong top padahal beliau-beliau tidak napa dawuh. Kan repot. Omong-omongan dhewe gak mutu, ya keliru di atas nama wong saleh. Lha iku bahaya. Pemene iku asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk hadis-hadis jumlah wiridan, ora wiridan jumlah wiridan. Alhamdulillah itu masalah kabeh. Cara iku tenan wah nyoro kae wah. Wiridane apik, jumlahe sing ra bener.
Ya niki kula wacana ben sampean ngerti. Niki kitab Sayyid Muhammad asmane Abu Abdul Farad. Niki kitab ijazah. Kitab ijazah wiridan. Alhamdulillah jumlah wiridane iku dhaif kabeh, malah sing mondok jumlahe lho. Wiridane sahih. Jumlah sing mondok iku kulhu ping 1000, 20.000. Lah iku muga sahih rak nyoro. Alhamdulillah ora ono sing sahih no. Nah, kalau wacana niki tenan mboten guyon niki. Niki teng kitab Abu Abdul Farad nomor 189. 189. Misalnya ngeten sing teng adat Jawa kan ono apa istilah sing maca kulhu wong mati menuju swarga itu. Ping pira dan. Terus pira ya ngono. Hah? Pira bab? Pasarane pira pasarane? Pira. Pira? 700.000. Kok tak kayak kitab ya kok. Kok ya mau tak aturi kitab. Ojo ijazahno ya ngene-ngene iki didol. Iku diwaca yek kiai mek wong awam beda. Sami jumlahe apa sami hasilnya? Yo beda. Jumbo cok. Yo beda yo. Apa jenis lah? Atau kufur? Tidak. Ya sakone unimu lah. Kalau waca ya asal usul riwayat iku. Mergo iku umpama sahih iku kena nang sugih di bapak ra salat terus nyewa kiai sangane khusuk ngono. Tok ki nganggur wis beres. Piro? 100.000 nak wong sing maca biasane nak wong sugih piro sing tahlil? 200. Berarti piro nan? Kejero sewu. Hah? Wong 140. Jare ke 100.000. Gak jujur ben ketok nak bodoni mergo beda-beda kan, Bro. Bro, emang bro? Yakin? Apa jare-jare? Krungu bro. Rip. Krungu. Kok ora dibono berarti. Ya gak nak cara ahli hadis penting, berarti kisah apa? Nrecel cara ahli hadis. Waman sadda. Sadda finar. Eleng piro ya? Tenan lagi. Aja melok 144 ya, sing 1. Kula waca niki kitab Sayyid Muhammad tentang bab suratul Ikhlas wal itqu minan nar. Ya boten sampean ben ngerti. Mergo niki mengke Imam Muslim niku badhe ngritik wong saleh. Dadi sing dikritik malah ning bab niki kok wong saleh. Wong saleh iku wong apik, klunak-klunuk. Justru iku bahaya nang riwayat hadis. Mergo biasane ngandelan ambek wong sing bodoni. Lan nggak ana bisnis aneh-aneh sing dibodoni wong saleh atau wong fasik. Saleh. Hadis palsu sing kebodhon ya wong saleh. Saleh sing ra alim lho maksudnya kan bakas saleh. Bahaya wong saleh ning bab-bab riwayat. Mergo biasane niku ngandelan ya. Apa wae ngandel. Pemene awale menika Rasulullah. Suratul Ikhlas wal itqu minan nar atau wal itqa minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz Ad-Dailami. Wa Ibnu Ukhtin Najasi wa qad khadama Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah man qara'a qul huwa ahad mi'ata marratin fi shalat aw ghairiha kata lahu bara'atan minan nar. Mu mi'ata marrah menculote dadi piro? Mi'ata marrah 100 ta 100.000. Ayo, akan berarti sih. Pak, baca bab benda di sesi, Pak. Ren maju bocah. Ben dia pegawaian rabi apa iku ora sukses. Maca ben ngerti nek iku mata ora. Seksene ya niki lho iki dulurku. Iki ora iki. Ora ben sen putune Nabi lha. Oh, op. Ayo iki mok piro ya? Mi'ata marrah. Nggih. Dadine piro? Ya menculote kake ya. Bismillahirrahmanirrahim. Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalah aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Mi'ata marrah diwaca bolak-balik. Enggak, lho tenan mi'ata marrah. Mi'ata marrah. Ora ngono, maksudnya menculote cek akeh ngono, sangko 100. Ora kok sangko 100 dadi satu bocah kok.
sangka 100 menculot. Oh, 100 matematika. 100 berarti 100.000 menculot yo. 900, sangang pira? 90. Bro? Lah yo wae menculot. 90 gila kakean 1000 kali. Iki kitab Sayyid Muhammad Bu ya. Hadise iku 100 tok. 100 tambalan. Menculote. Mbok menculotno piro? Cara ngusir wong oleh tak usir. Mboten niki ngaji ilmu nggih, kula nu hormat buyut-buyut kula panjen. Terus buyut-buyut kula teng mriki terkenal wong-wong alim. Besane dienggo ngaji ilmu, tak jak wiridan ora mandi. Padha-padha donga tok bayekmu dhewe antah putune Nabi mbek kowe rugi. Ya rungokno nggih, niki cerita-cerita. Nggih mun jelas nggih sangka 100 dadi tak golekane undakane dan engko tetep ndok sisir ra kecekel. Warawa Ibrahim bin Muhammad saat terusé an Hudzaifah marfu'an mangqara kalau hat alfa marrah. Lumayan nih guys. 1000 tetep ora ono. 1000. Faqadistaro nafsahu minallah. Ora ngono berarti diwaca dhewe blek. Wong sing maca 1000 iku tuku awake dhewe saka neraka. Berarti dekne sing maca sing ditebus awake iki rung orderan rung ono iki. Bocah kok wong sing maca berarti dekne dhewe maca ora order tangkemmu. Oh fasud di lembaga iki cerita kok tak golekno sing order iki sik urutane cocok iki yo ora ya timbang kok dienggo gambusan ya tok maca kul kok dadi dalil-dalil sing orderan iku bandingane timbang mau. Ya kan jelas, saiki ya mangqara'a kul wakhat sing qara'a sapa man kan. Alfa marra faqadistara nafsahu. Dadi wong sing maca kulhu ping 1000. Wong iku padha karo wis tuku awake saka neraka. Dadi wong iku jatahe iku jatah neraka. Terus tuku mek pangeran pun Gusti kula bayar 1000 kulhu. Terus dianggap pangeran wis cah. Dan ngono jatah men neraka sik. Golek carane metu berarti kan ning jero sik. Aku ning jaba mau. Nah terus iki qalal munawi fit taisir yaj'al wa thawaba qiraatiha itqahu minan nar wa yam bagi qiraatuha kadza anil mayyit. Lan iki kudu matur nuwun mbek aku. Dadi wong kudu ngaji menawa. Adat sing mlaku nggih kersane adat, tapi kowe kudu ngerti buta sanad. Nah niku kula bantu kalian kitab Sayyid Muhammad Abwaabul Farad ning bab suratul Ikhlas. Mriki diterangno sebagian ulama ngendikan wa yam bagi qiraatuha kadza anil mayyit. Wes yo iku sing nah iki terus sing adat Jawa. Tak golekno aku kiai apian. Wa jaa fi musnadil Bazzar marfu'an mangqara aqul wa ahad mi'ata alfi marrah. A'taqahu wa minan nar wa tahammala al-tabiat. Wa hadha haditsun dhaifun jiddan. Ya, malah alhamdulillah to. Sing rodok sahih sing mok 100 tok. Ini sisir kula dadi keluarga mriki niki keluarga Damaran. Lho malah beneran to ya nek sing akeh dhaif iku. Lho. Sing 100.000 iku wahada hadisun dhaifun jiddan. Malah beneran to sing akeh-akeh iku. Yo ora ngono maksudnya malah seneng apa? Dadi nak sing order kue njaluk 100.000 gak 100.000 sing kesoe. Sing 100.000 ku dhaifun jiddan lho. Gak, kula pun sering rebukan mbek ilmu wis ae. Tetep piye-piye yuri dua bikum mulusro. Angger sing ruwet-ruwet mesti rodok masalah hadis. Wong ana hadis 100 kok milih 100.000 barang lha opo? Wong 100 wis cukup mlebu swarga kok milih 100.000. Lha opo? Tapi mergo eman ngekek kowe 200.000 bayar situ. Kan eman apa? Wis bayar 200.000 mau untuk mau beng 1. Lah kula yo ora ikhlas cara dhuwit kula.
Oh, iki Bapak coba ben ra iku penting sing dhaifun jidan coba. Penggawean. Iya lho. Wa jaa fi musnadil Bazzar marfu'an man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata alfi marrah a'taqahu Allahu minan nar wa tahammala anhu at-tabi'at wa hadha hadisun dhaifun jiddan. Baca contoh gampang ngeten. Wong mlebu swarga maca la ilaha pisan ta ping 100.000. Dadi ciri utama Rasulullah tetep gampangan yuridu bikum yusra tak jamin. Ngaji hadis tak suwe aku. Ngerti ya pola-polane Nabi ku wong basa ngel-ngelo mesti gawe amu. Nabi wapian kok. Lah umpama padha-padha 100.000 berarti sing maca la ilaha ping 100.000 lagi mlebu. Repot. Ayo la ilaha cukup pisan ta ping 100.000. Maksud kula ya alhamdulillah lho maksudnya sing jumlah gede-gede kok do event jidan. Cocok ya? Oh, baru kayak ngaji ning damarane eling-eling baru kayak ngaji. Lho tenan iki ana kitab e. Dalam kitab Sayyid Muhammad Abu Bakar. Sapa sing ora alim Sayyid Muhammad? Saiki Sayyid Muhammad alim lah nak kira tawacana ya ora roh potongan ini. Roh ya numpang-numpang ini ya. Ya wa hadza hadisun dhaifun jiddan. Iku sing 100.000. Sing 100 alhamdulillah dhaif tok tapi ra usah jiddan. Aman. Ah milih 100.000 ta 100. Segede umate jenengan gak jelas. 100.000 ta 100. Apa karek sing order? Mboten kersane ngertos lah. Masalahnya kita niku kita yang nekuni ilmu. Keberatan nak jumlah besar itu karena takut nyuwun sewu suatu saat nak gak ana wong alim kados kula ngeten iki terus la ilaha illallah dilipatno pisan kok selawat sing makbul sing 100.000 la ilaha sing makbul 100.000 subhanallah kok yo panjang yo nak trimo ngene iki nak iya kalau ruang itu sekali dikasih bisa orang meneruskan pada kalimat-kalimat yang lain kan panjang mumpung durung apa direm ae saiki apa. Maksud kula kalau sing dadekno bebas saka neraka iku 100.000 kul. Suwe-suwe ana sing ngomong la ilaha illallah kudu ping 100.000 kan panjang. Wis anut sing riwayate mangko la ilaha illallah daholal. Ora usah mi'ata marrah ya ora usah alfa. Kowe gak ora rasane dadi ulama. Dadi ulama iku berat. Karena tadi harus nyeleksi. Jo sampai sesuatu sing berat itu diisnadno Rasulullah. Lah soal mbok lakoni wae, mriki diterangaken dawuh Sayyid Muhammad mboten dawuh kula. Faman sa'a yastamilaha roja'a husuli mafia fala ba'sa bidzalik. Ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok ora pantes barang beratno umat kok diisnadno ning Kanjeng Nabi. Mesti nak nglakoni wae. Tapi Nabi ojo mbok gowo-gowo dalam hal sing beratno. Pemenang kowe gowo-gowo jare Nabi ku mandine nek ngekek dhuwit aku malah parah meneh. Nabi ora tau bakas dhuwit awur iki awur. Dawa malah iya mangkat bali yang mutamidan malah iku wis sak tiken neraka iku falata mangkatahu. Mboten iki buta saksi lho niki kan ala syarti Allah ya'taqida subuta dzalika anin nabi. Mesti nak nglakoni wae. Ngono muni untuk ijazah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bengkolang. Bocah kok. Ya clear nggih. Kersane niku lho, piye-piye kita iku kabeh seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kafir 70 tahun syarat Islam nggih. La ilaha illallah. Pisan ta ping 100.000. Lah iku wis cukup dadi ahli swarga ta ora? Cukup kan. Nah, soal neraka sik urusan guru ora kudu wong kafir. Kowe ngene iki ayo. Soal neraka sik ora kudu wong kafir. Lah rai-rai ngene iki ayo ketoke ya neraka sik. Mbok nak sini ngarep-ngarep ketoke ora. Aku bayemon aku ngene iki. Waduh. Katut. Ya clear ya. Jadi kullu dzalika istahabbu ataqatas somadiyah. Jadi nak nang
kitab Sayyid Muhammad istilah ora atakoh kubro atakoh somadiyah. Ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bisyiddati du'fi hadisiha. Iktimadan ala anna hadha minal fadha'il allati yutasahadu fiha. Faman sa'a yasta'milaha sing ape nglakoni roja'a husuli mafia fala ba'sa bidzalik ala syarti ala ya'taqida subuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ke setengah-tengah ke Sayyid Muhammad dawuh iki Nabi wiridanae. Misale selera maca la ilaha ping 100.000 nggih monggo, tapi anggap ae selera. Wong barang apik di bulan beleni ya apik. Aja muni kok Kanjeng Nabi karena kalau sekali di atas namakan Rasul itu namanya aturan, apa? Ya kan harus 100.000. Kalau kamu atas namakan Nabi kan namanya aturan karena yang didhawuhno Nabi nanti jadi aturan. Kalau jadi aturan berarti harus kan repot kan? Yang repot kita semua. Yang seneng sih untuk ngene-ngene iki lumayan kan gue penggawean terus ngerono mati diparani piye kepen rokok ta swarga. Ben swarga order aku ngene. Ayo repot kan. Clear nggih niki ilmu nggih. Kersane jenengan ngertos ya. Jadi ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku butuh sangat, ambek penjelasan Sayyid Muhammad itu butuh sangat. Karena kecelakaan wong soleh itu biasanya gawe ajaran. Terus dindel mergo sawangane. Padahal tidak nekuni bidang itu. Napa tidak menekuni bidang itu. Lalu kalau bolak-balik cerita tentang masjid Menara, cerita riyen ini Jabir sahabat cara sakniki nggih. Ndekne fanatik ilmu. Fanatik banget mbek ilmu. Moro masjid padahal dia mbek boto ridak. Betul ridak, cara saiki betul jubah, betul pakaian lengkap. Cara wong Jawa ya betul peci, betul kelambi. Wae salat kelambine dicoplok. Dicoplok-plok. Dicoplok ketune dicoplok terus. Sarung di taleni ditalekno ning gulu. Terus salat. Dikomplain ambek tabiin zaman itu sing komplain tabiin dal sahabat musa tabiin nak cemen. Tabiin dibanding sahabat ra cemen. Piye iki sahabatin Nabi kok salat model ngene? Maksudnya ada ideal tadi. Terus Jabir duka. Dan aku jarak ben wong kok kowe roh. Tapi baru kayak Jabir akhirnya diketahui secara pasti ndi to aurat iku ndi tok. Iku mabena surah baru. Umpama Jabir gak melakukan itu dan zaman Nabi sholat jubahan, sahabat jubahan, tapi nanti itu dianggap syarat sah. Dianggap syarat sah. Podo kiai sing nganggo hem, nganggo ketumpo mau terus-menerus dianggap syarat sah. Terus satpam rawani sholat, sinjaga Indomaret rawani sholat. Muga klambine putih kabeh. Lah kok klambi seragam. Engko banter rawani sholat nggo dureng. Ya panjang. Apa mana sing kaose gambar hantu Dracula rawani. Tapi barokah Jabir wong ngerti sing penting satrul aurat. Jadi ulama selalu ada yang jaga konstitusi. Ideal kok sik bakasane kok ngaji lho. Ngaji ngene iki bener. Ana sing ngaji paham, ana sing ora, ana sing ra paham bapak wis ben go ngerti nek syaraté ngaji ku wis pokoke teko. Ya ana sing ra paham gaya paham. Ana sing ra paham ya pancen gaya ra paham. Ana sing paham kepingine buantah Mu'tazilah iku. Ana maca ra iso isane nyalahno. Ya wong akeh no. Wis ngono-ngono lah nggo rame-rame Islam ngono kok angel. Tapi jadi lha iku hebate ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jare Jabir, aku tau roh dhewe Nabi salat model ngene. Nabi ku nak salat selalu sempurna. Tapi pernah juga salat gaya kayak Jabir tadi. Nggo nunjukno konstitusi dasar minimal, syarat sah minimal. Dadi ora oleh kiai ning desa kok salat amen ideal terus tiap salat wangi minyakan, tiap salat siwakan. Kalau dia kiai tunggal di situ, mesti wong anggap ngono iku cara sah. Kalau kiai tunggal kalau ada kiai saingan ngene-ngene iki kan terus digo perbandingan. Lah nek kiai tunggal. Ya mau kan nek kiai di son misalnya tiap salat minyakan terus siwakan terus apa. Ya berhubung nek kiai ngene-ngene iki permuangan mlayu. Sing ra bener kuwi cek rokokan bareng takbir bluke metu iku masalah. Ya eling-eling ya. Jadi ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi. Mesti kebaikan apa mbok lakoni wae. Tapi jumlah-jumlah yang ada iku aja yakini kok Kanjeng
Mergo ndak mbok yakini nanti jadi aturan. Dan itu yang berat kita semua. Lagi ning majelis iki ya majelis pidol-pidol wae dadi 100.000 nang 124. 24 iku nambah yo kakuati kok. 24.000 itu. Cara nambah kan? Wah, iki. Ora ono sanate. Oh ya. Padha pidule salah-salahan. Ya iku contoh ya. Ya tak kayak contoh kalih mau jaga. Nah kalau di contoh kata, kalau sukani contoh malih. Misalnya tenggene 137. Mohon tak contohno sing gampang-gampang. Mohon clear nggih, mohon sono seksine ya. Mboten seksi ku penting, ben-ben. Kula suwun sing wis ana atakoh kubra nggih dilakoni wan. Sing ra nglakoni yakin, sing ra nglakoni kaya oh dhaif. Nek sing nglakoni jenenge duwe harapan mbek ora kan apik sing duwe harapan. Wis ngono iki genteng ya. Kapan takok. Lan jenengan kuwi takok cara bener. Kula duwe caran bu swarga carane kathah kiai duwe carane kathah. Teng kampung kula teng pinggir desa-desa kula nu anyar-anyarane ana atakoh ku sini. Teko kubur. Ya wong kula kan termasuk jare wong akeh kan termasuk dianggap kiai gondang. Pas ana acara-acara iku dadi wong takut kula Gus. Niki bapak kula mati lha terus piye mati yo mati. Iki anyaran kan semangat. Badhe kula sukani atakoh kubur cara diri gak sebuti. Coba kowe piye wong sing di bapak kok takok. Rekor tak takok santri-santri wong liwat-liwat. Kula kan ambek wong kampung akrab. Cung, kowe maca iku gelem ta ora? Ora pegawean kok ora perlu di bapak kon macan. Karwane wani pira lulus. Karwane wani pira. Wis krungu kowe. Maksudku nek peduli bapakmu ya kowe wae ora usah ajak-ajak wong liya. Nek ajak-ajak wong liya kudu wani pira. Dadi aturan mainnya jelas. Maksudku lho niku lho kula setuju ngoten. Zaman mbah kula kapundhut abahe bapak asmane Mbah Nur Sam. Niku pesene ngoten. Jong, aku wacana kulo. Mergo aku iku seneng, tapi sing maca kudu kowe mbek putu-putu. Aja wong liya. Wong liya melok oleh tapi ya jak mangan ngono wae, jejak. Kula setuju. Maksudnya orang yang paling harus peduli sama orang tuanya kan anak. Delok nek hadis. Sedekatin jariyah ilmin yunta awaladin sholihin. Ora ana nabi orderan niku ora. Lho Pak, niki kalau cerita ilmu lho, cocok ra cocok iki ilmu. Wis kira cocok lah ora penting. Lho kalau mau ngomong sadat ilmu cocok ra cocok gak penting, penting ilmu apa? Hadis awaladin sholihin ta orderan. Orderan sholihin. Lah soal kok dikias-kiasno, dicocok-cocokno. Iki anak gen, yukosu anak sebab. Wis sak muni-munimu lah pokoke, tapi iku tetep kias. Nek nabi sing resmi dawuh namung awaladin saleh. Lah ayat wae sifate walad saleh. Lah saiki kadang ndonga tok tapi ra saleh. Urutane kowe nek dadi anak penyuwargano bapakmu, urutane saleh se. Lagi ndonga saiki ora ya ndonga tok tapi ra saleh. Yo blas iku. Lah yo awaladin ditambahi sholihin lagi yatula. Lah saiki uga hadise awaladin yatula. Sholihin dipaduntal. Riwayate sholihin ta rasa sholihin? Sholihin. Sholihin ta rasa sholihin? Orderan digolek-golekno, riwayat. Ya dicodokno seserak tok. Wes walhasil kok kira. Lah pira keyakinan bapakmu pira nukune kon rokok pira? Jare tiang-tiang 100.000 kowe ku anake kok malah jare tiang-tiang. Tenan akhire tuku iku ya apa iku? Jagung ya. Jagung mbok krikil jagung ngono. Mosok krikil ngene. Wah, medhet temen krikil. Krikil putih. Berarti ngelarang ya? Nggih. Gak digoni mulai duwake. Nah ning kono ndek apa? Jagung ning daerah. Gak sing jelas niku eling-eling nggih. Nak iso diwaca anake dhewe eling-eling napa? Anake dhewe. Karena kepeduliannya itu beda. Terus tengene kitab-kitab fikih sing kesunatan ngimami jenazah iku paling sunat iku napa? Anak. Kau kan luweh duwe rasa.
Bapak kula ketika wafat niku hampir semua mas saya sarang derek nyolati. Tapi kula nggih tetep disuwun kalian mas saya, engko kowe tetep melok nyolati ngimami. Mbok ping pira lah kudu tahu kowe sing ngimami. Mereka pedulinya kan beda, napa? Kadang nyuwun sewu tangga kan formalitas to, jenenge diundang ra enak nak ra teko. Apa meneh jenenge wong belah. Wong belah iku bab nek ape miyang seneng mati. Waduh, ape miyang kok mati bareng yo. Ngono wong jenis ngene-ngene iki nak teko donga kan ora pati mandi kowe. Misalnya ana wong ape wisata, terus krungu kabar kabare pati. Aduh. Ape mangkat terus menapa? Aduh lagi ana ape seneng kok mati barang ngono. Jenis ini juga sing kok ndongakno kowe. Lho kira-kira dijiwai to ora? Mboten. Lah iya jenis-jenis ngene iki ku kan gak ngangkat. Mbok yo wong ku mikir beda anak-anak. Pemenang sing ninggali warisan kan peduli banget ya. Sing ninggali warisan itu biasanya ya dosa enak. Gak eling-eling ya. Sing penting niku kula terangno cara disiplin ilmu hadis. Napa cara disiplin ilmu hadis iku kudu mbok terangno. Nak apik lakoni wae, tapi nabi kok mbok gawa-gawa. Kuwatire nyuwun sewu nak memberatkan kok iku diesnadno Kanjeng. Sesuk ana wong ngomong ngene, mangqala la ilaha illallah alfa marrah lagi dakhalal. Kan terus panjang, mosok ape dadi mukmin kudu ngenteni 1000. Kan ya repot. Dadi orang yang nekuni ilmu kados kula oleh nglawan niku tenanan kalau ada jumlah besar iku. Lho kadang-kadang ya ana kiai sing mendingan. Gus Pak ngono kok perkara. Lho ki ora rasane dadi wong alim. Kadang-kadang kan disederhana wong ngono wae kok lho ki ora rasane dadi wong alim dihitung-hitungan nek nganti ku diisnadno ning Kanjeng Nabi terus dadi syariat itu sing berat umate Kanjeng Nabi. Baru tau, nggih Gus tak angen-angen bener jenengan. Lho kapan bener aku mikir kira mikir. Aku iku mikir, kowe gak mikir, mau mikir orderan ya ngene. Nggih bener wae lho, bener dawuh Sayyid Muhammad, monggo nak bagi dilakoni. Monggo, tapi kira usah yakin iku sanate sangka Kanjeng Nabi. Karena adate Nabi tetep ad-dinu yusrun apa? Ad-dinu yusrun. Agama iku gampang. Ya, tapi tentu aja digampang, tapi agama iku gampang. Ya, terus dadi niku kathah lah tema-tema sing didawakan Sayyid Muhammad setema itu. Temen iki kathah tapi tak terangno niku mencekap lah. Ya eling-eling ngene apa? Aja geman apa kebaikan-kebaikan itu kabeh mbok isnadno ning Nabi. Tapi kebaikan secara mujmal misalnya ngene, maca kulhu disyariatno Nabi bener, maca hasbiyallah disyariatno Nabi bener. Tapi kok terus kowe nggih jumlah 100.000 iku jare sapa? Mergo nak jumlah iku mbok atas nama Nabi sing ora ngono kaya ora kasil. Mbok atas namakno Nabi. Kanjeng Nabi bari. Kanjeng Nabi terbebas dari itu semua. Napa? Terbebas dari itu semua. Nggih mau bener dawuh Sayyid Muhammad. Ya clear nggih masalah ataqosomadia niki tak bire soreh nggih. Dados lakoni ya lakoni tapi kira usah yakin nah iku aturane saka Kanjeng Nabi. Tapi dawuh beliau tetep malah dawuh niki Malikiyah nggih. Niki diterangaken kullu haula istahabbu al ataqah as-somadiyah. Dados niku awal-awale malah madzhab Maliki. Kula waca nggih sing tek di luar hadis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzal adad huwa al-ma'ruf bi ataqatis somadiyah wa qad nasu jama'atun min mutaakhiril malikiyah. Al-istihbabi ataqatis. Makanya di Indonesia itu lambat sekali ada itu kan nembe-nembe gitu. Mboten ada tradisi itu kan nembe kan. Enggak maksudnya takono bapakmu mbahmu kan belum. Ki nembe tren-tren saniki gitu. Karena Indonesia rata-rata Syafi'iyah. Memang ataqos somadiyah itu malikiyah. Makanya Indonesia lambat oh. Wa hadzal adad wal ma'ruf bi ataqati somadiyah wa qad nasu jama'atun min mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqati somadiyah wa haddu ala qiraatiha wa istimaliha minhum asy'abus salam sateruse. Tapi tetap meyakini hadis iki dhaif. Ana sing muni jiddan. Iku wae ala syarti Allah ya'taqida subutu dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta la yaqal kitba alaihi. Ya wow, riwayate mawon lagi sakmono wis gegere ra karuan 100.000 musuh 100 no? Alhamdulillah sing 100.000 dhaifun jiddan. Iku misal penak pas wakeh pas dhaif ijek jiddan no? Wis clear ya?
Ya saiki maca mukadimah. Mergo kok iki ning muslim ya padha sing dikritik wong saleh-saleh sing rapati ngaji. Wong saleh-saleh sing rapati napa? Ngaji ku repot. Wa qala Muhammad sami'tu Ali bin Syakik yaqul sami'tu Abdullah bin Mubarak yaqul ala ru'usin nas ing atase ngarepe wong akeh dawe da'u hadis Amr bin Sabit. Ninggalo sira kabeh hadis Amr bin Sabit ing hadis Amr bin Sabit. Fa innahu mongko satune Amr kana ana sapa Amr ya subuh iku misoi sapa Amr as-salafa ing wong-wong sing dhisik-dhisik. Dadi intine termasuk rawi iku mardud nak duwe adat ngritik wong-wong dhisik. Ana wali songo misalnya cara Indonesia ana wong kok gedeng wali songo wis kira-kira riwato hadis apa mardud. Mergo gedeng sing beto Islam wali songo. Paham ya? Pokoke wong kok ya subuh salaf niku termasuk riwayate napa mardudah napa mardudah. Wa hadatsani Abu Bakar bin Nadhr bin Abi Nadhr qala hadatsani Abu Nadhr Hasyim bin Qasim hadatsana Abu Aqil sahibu Buhayyah qala kuntu jalisan ana ingsun wong sing nunggu Indal Qasim bin Ilham ya sing atakoh kubra men tetep dilakoni ra apa-apa engko nek mbok simpul Gus Pak gak setuju mbahmu terangno panjang lebar simbol-simbol dhewe aku setuju tapi kowe gak usah sok-sokan biasae men lakoni mene sing tok order lakoni. Tapi sebenarnya ketemu Nabi langsung niki lho Kanjeng Nabi. Demi untuk order ngatas nama jenengan. Tapi lapor Nabi kadang rugi. Nabi kan apian, gampang nyepuro. Dilapor tenan jebul jare. Alah ngono wae ben cang ngono wae. Lha apa lapor Umar ya? Kan langsung mamuk nak Umar. Nabi ora. Dilapor tenan jebul di sepuro. Ana ono ulama sing lucu. Aku ada urusan mbek Nabi di bangku lha kenapa nek ngamukan Nabi ora. Masyhur tengene cerita-cerita. Ana ngaji. Iki cerita nyata hadis. Ngaji lho ngaji. Wedok-wedok ibu-ibu. Ibu yo ora muslimat ra fatayat wis ora ono NU so wae. Mbok muslimat bu fatayat gampangan tapi ora iku ora mut takok mosok zaman Nabi ono NU ne ora. Angger wedok Islam jenenge muslimat. Nek sing nom jenenge ngono kok geger yo. Cuma aku sudah anggap NU ya, padahal artinya anggar wong itu Islam ya muslimat, cek enom ya fatayat. Ngaji Nabi kan ganteng sok meneng ibu ngaji be Nabi ganteng digenti Ali ra gelem digenti Umar ra gelem digenti sapa ra gelem takoke kadang urusan khat nggih ben gitu ya. Nabi kok ora tau ketemu Nabi mulanang terus dijawab standar ae Nabi ngene lho nduk kena khat lah terus piye Nabi nganti Nabi ku isin perkara takoki urusan. Sampai Sayyidah Aisyah mau ngangkel terus sampai itu digluandeng nang kamar Aisyah diterangno. Kowe iku ora roh Nabi wis ketok isin takokno wae. Dasar wong Ansor gak duwe isin. Bojone wong nggo takok-takokan juga. Dadi Nabi ku ya unik ya kadepi cemburu bareng jenenge wong apa? Lah Nabi ku ya unik nabine wong akeh no. Nabi ku nabine Sayyidah Aisyah tok apa nabine wong akeh? Nabine wong akeh. Nabi malah bareng wong Ansor, Nisaul Ansor. Bojo-bojone Ansor dikritik Sayyidah Aisyah jadi Nabi malah nikmatin nisaul Ansor. Apik wong wedok-wedok Ansor, senengane takok hukum. Ya malah ngamuk Aisyah. Nah nek gak dadi kiai kudu siap diamuk wis biasa. Lah timbang ra kepayon ana wong takok, malah isin dadi kiai kok ora ana wong takok. Lumayan takok ana sing kepayon ana cemburu lah nggo rame-rame no. Wes ya ceritane ngaji ku riang. Dadi muslimat ku kudu guyon. Muslimat bahasa Arab kok ngono anggap ngono. Mosok dhisik ana NU mergo saiki muslimat fatayat. Dori lagi guyon dori lagi. Sidina Umar mlebu. Meneng cep. Obah ora pati. Meneng cep. Lho Umar iku wis dimenengi malah ngamuk. Sidina Umar wonge lucu, malah aneh. Bareng do meneng kabeh Sidina Umar gentenan sing ngamuk. Bocah ra sopan. Data hati elek, wong elek. Mesti dia podo-podo sungkan mbek Nabi ora mbek aku. Mesti mbek Nabi wani gojek mbek aku. Podo-podo wani gojek ku mbek aku. Kok malah mbek Kanjeng. Jawa itu santai. Mergo innaka aghaddu wa aflat. Mergo Nabi ku apik. Nak kowe go kasar. Ya lara. Mulane nek iki salah, koyo orderan mau salah. Aku rencanaku ning akhirat tak laporno Umar. Mergo nek dilaporo Kanjeng Nabi, potensi nyepuro iku tinggi.
Lah ya Umar aku apal hadis ya aduwati anfusihinna ngene-ngene mestine kowe ku luweh wibawa, luweh hormat ketika diulang Nabi cengenge san saenakmu kok tak ulang aku menang cep. Kok innaka akhlat muga jenengan luweh kasar. Nah, Nabi senyum-senyum tok. Lah nek ngaji ku iku rileks. Mergo aku ora niru Umar ning bab-bab ngene kan. Nak ngomong kereng berarti nirune Umar. Jadi unik, Islam itu unik. Jadi kok tak lapor-lapor tenan jule Nabi maklumi. Ben hak golek penggawean. Tapi Nabi tetap ngendikan ngene sebendan. Nak bener ya bener kowe hak karuan ana kitabe. Tapi iki mono butuh ya wes. Alhamdulillah maksudnya itu ada. Ben ojo muni kok Kanjeng Nabi ya. Pokoke niki wiridan sae, no? Maca kudu bolak-balik niku sae. Arep-arep rahmati Allah niku sae. Nyukani arta kula nggih sae. Wis, kula niku fakir miskin. Mergo hadis Isra iku apa? Dhaifun. Wis do, bisa ono? Fakir jidan. Berat. Curhat. Aduh. Kalau terus nang. Sengaja ngaji sesuk pinter dhewe. Kuntu jalisan indal Qasim bin Ubaidillah wa Yahya bin Sa'id. Faqala Yahya lil Qasim, "Ya Aba Muhammad, inna usatan kelakuan iku bihun ala alamisika ing atase sepadane sira. Adimun tur gedhe banget. Antus ala enten teko isira ansaen sange perkara min amri hadin sanging urusan iki agama. Ya niki kitab Muslim Sahih Muslim wis wae bentuk barokah nggih mergi sause Quran kitab paling suci ini Bukhari Muslim. Nah, mau teng menara ngaos Bukhari niki ngaos Muslim. Wis niati hormat buyut-buyut, hormat wong saleh-saleh dhisik. Kula ora kepikiran mulang sampean. Cara ora diutus buyut-buyut ora gelem rampung gawean. Iren Mbah Pah. Jangan menangi ya Mbah Pah. Iki akrab sangat kalian keluarga mriki Mbah. Ya moh nih. Mbah Pah riyen niku kepengin pondok niki niku kula teng mriki mesti mucal. Jadi kula mun matur kula mun gadah pondok teng Rembang seksine Kang Ali kadang. Wis pokoke kowe mulang. Gak pati gelem dipamu. Pondoke buyut-buyut wong kono nak ngamuk. Kula riyen ge enom nggih ngoten ya umume kula anyaran bapak wafat. Ya umume wong nom kon mulang ora pati gelem isin. Asline niate wong nom ora pati mulang niate elek. Mergo cek kepentingan rodok beling. Dadi nek wis mulang kan ora pantes beling. Dadi asline Gus. Tenan lho kowe mau apa kon ngimai masjid menara ora gelem. Mergo dene terus iso beda wong. Aku ora kelakuane Gus-gus ora. Mulang iso lah, kan taruhane kan terus ra iso nggodho lho. Lho, kowe sing nerusno lho. Nggodho apa, Det? Ora aku lho bab sing ngomong. Ilmu kan wis cukup ya, tapi nek mulang kan terus koyo kudu saleh ngono lho. Nabi beliau maksa ya akhirnya tak turuti. Menangi perang tahun kan kali kula mucal teng mriki Mbah Pasik Sugeng. Ono tahun ono ya. Suwi lho. Ono ya. Suwi. Suwi lah cuma dhisik amulange gak sering ngene tapi suwi enak. Wis dadi mulang ya terus. Aduh ora entuk ilmuku kowe bocah. Aduh ngaji ning Rembang no aduh. Golek tumpangan. Jajal kowe ngaji lho ali. Jajal kowe tau mobil dhewe, gum tau kan? Numpang toh. Sing numpang piro jek ngaco, sing ngaji-ngaji naruhan numpang kabeh sing. Kowe numpang tau mobil dhewe? Numpang. Kowe. Wah, kes numpang. Mandiri ya? Ya alhamdulillah. Kalau nanti mandiri. Motor. Wah, kayak tuh kreditan kak. Nah, iki cerita. Ana wong anake wong alim, putune wong alim, ditakoki ra iso jawab. Dikomentari ya Aba Muhammad innahu qabihun ala mislika azimun
antus ala ansa'in amri hadatin fala ju indaka minhu ilmun wala farajun au ilmun wala makhrajun. Jenengan niku anake kiai putu kiai ditakoki kok ora iso jawab. Qasim niku putune Abu Bakar. Faqala lahul Qasim wa amma dzalik wa amalan saking apa dzaka? Kena apa nek aku ora gelem jawab? Qali annaka ibnu imamai hudan, yaiku ibni Abi Bakar wa Umar. Pokoke Qasim ya turunane Abu Bakar ya turunane Umar. Cara Jawa silang. Cara Jawa napa? Silang. Mana kata sekolah niku alhamdulillah. Kula niku terkenal nek teng mriku niku keluarga Lasem. Geriyen jen buyut kula niku Lasem. Buyut kula sing mriki nikah keluarga napa? Lasem. Ana akhirnya terkenal keluarga Lasem. Padahal kula ge gadah darah Kudus nggih buyut kula Hafsah niku uripe teng mriki. Putrine Mbah Maksum. Terus Hafsah niku buyut kula niku uripe teng mriki, lahire ke teng mriki terus gadah putri niku nikah keluarga Lasem. Akhirnya keceluke kula niku keluarga Lasem. Ki barokah Mbah Pah akhirnya kula teng mriki malih. Mbok aku keluarga Kudus gelem ora ya apa-apa. Sementing buyut-buyutku ngakoni, mbok akoni kowe malah lara kabeh. Qala yaqulul Qasim akbahu minda ka indaman akal. Akbahu luwe elek minda ka tinimbang iki indaman mungguhe wong akola kang mikir sapa man anillah an aqula ento ngucap ingsun biwiri ilmin au akhudha utawa ngalap ingsun an wiri sikoten saking wong sing ora kena dipercaya. Jadi kaya nak gus tenan, kaya nak pancen wong apik tenan, nak ra iso aja jawab, luwih elek meneh nak ngomong padahal ora ana dasar. Jadi pamane Qasim iki ditakoki nyuwun sewu cara lahir gak iso jawab. Terus dinyek mbek sing takok. Jenenganku putune Abu Bakar, putune Umar takoki ngono wae ra iso jawab. Luwih elek meneh nak ra iso memaksakan jawab. Iku jenenge apa? Akbahu mindaka indaman aqala anila an aqula biwir ilmin au akhudha an ghairi sikote. Qal fasakata fama ajabahu. Hatta intine iku kadang wong ra jawab mergo semua riwayate iku ora sangka wong sikoh. Ya mau cara hadis dhaifun jidda. Mulane kula suwun nggih, niki barokah ngaji. Wis ah, kowe nak yakin ataqah kubra yakoni wae. Tapi aja mbok atas makna nabi kok panjang. Panjange wau nak mbok atas nama nabi, mosok nabi tenan gawe ajaran kudu 100.000. Sampeyan tak critani iki kisah nyata. Sahih maksudnya ning bab ngeten iki sahih maksudnya nyata maknane sahih. Wonten sahabat Bib niku ngimami salat apa macane kulhu. Sesuai sing derekane niku komplain. Iki amen main kulhu rapal liyane tasbih mata apa tah halataka hadisul sia. Walhasil terus kunane kuno iku wong ya mesti ora tukang lapor provokator sithik-sithik wis kunane kuno ono. Nabi jenengan kirim imam kok modele ngono. Lah piye nek maca salat apa wae macane iku jenengan kirim liyane kenek. Ya Nabi kan bijak. Ya wis celuk kon rene. Sing main kulhu mau kan nyeluk. Celuk. Cung, jare kan ngimami salat apa wae maca kulhu nggih Nabi. Lah kena apa? Di annaha sifatur rahman. Fa ana uhibbu an aqra'aha. Mergi kulhu namung cerita tentang sifatnya Allah, mboten cerita yang lain. Mulane kula seneng mergo niku namung nerangno Allah, sifatnya Allah. Terus Jibril saat itu juga turun, Jibril malaikat Jibril. Kandhani, wong iku kandhani Muhammad. Nah Allah ku seneng wong iku. Iku kabeh riwayat iki ora 100.000. Lha iku hadis sahih. Boleh 100 pasti kurus sesat. Awas ya nara istighfar. Kon istighfar ya bahaya nara istighfar. Engko nang omahe istighfar terus. Tobat. Ya kudu ditobatno. Artine ngene, riwayat-riwayat kaya apa gampange Islam. Enak, nek sing hadis sahih mesti kenak ya. Dirungokno iku kepen. Wis pokoke kepenak, titenane hadis sahih kepenak. Wih, sahabat dadi wong apik 100.000 yo. Wis ngono orderan pisan. Wis ngono sing diwacakno ora cocok gara-gara bayar dicocok-cocokno. Lho kadang bos iku zaman urip kan kira seneng. Berhubung anake bayari kuwe terus seneng. Yo seneng pas-pasan kok yo ngono. Kula nu diadat teng kampung kula. Ya baru kae disenengi tanggane bareng. Kula nanjen akrab ngoten. Yasinan tangga. Anaknya kan biasa ya nang desa. Anaknya mau mangga-manggakno tamu dekne dhewe gak apa? Gak maca. Hakun.
Bareng. Moga-moga buka tak celuk. Kan gak maca Yasin aku mulai. Mau sing di bapak kowe wong ya bokon maca. Saya kira wani wah karena Gus suaramu mantep. Penting keramat itu penting. Gak ngono ya ngono terus kelakuane wong-wong. Gak umum gak ya ngono ya. Anake mau gak mangko. Monggo ya ali monggo. Ya terus mau bar mongko bar rokok. Ane nggon tak jenggung tenan orang. Monggo sing mati bapakmu sing kon Yasin kon maca. Mulai aku. Mesti tak derek mau sih. Kadang anak 5 wanteng gitu. Ya anak kiai-kiai nak wani kudu ngono ben jelas to. Mergo riwayate awaladin ora ana riwayat au kiaiin solihin ora ana. Pemene au kiaiin orderin ora. Ya clear ya setuju ya. Ya sampeyan bapakmu mati Yasini dhewe ya. Liyane penggembira apa? Berarti sing kemenanan ya kowe, sing mbek nangis-nangis ya kowe. Pak derek juga kok mati lho. Ya saune-une mul. Ya Pak, parung digali warisan kok mati. Mbok mati nganggo aturan. Aduh. Ya mengko terusno ya. Wa hadatsani Bisr bin Hakam al-Abdi qol sami itu Sufyan bin Yaqul. Akhbiru ni Nabi Akil Sohibi Buhayyah. Anna abna'ani Abdullah bin Umar salu an sa'in lam yakun indahu fi ilmi faqala Yahya bin Sa'id wa Allah inni la u'azzimu ayyakuna mislak. Wa anta ibnu imami hudan yakni Umar wa ibn Umar. Terus tusalu an amrin laisa indaka wa ditakoi raisa faqal adamu dzalik wa Allah inta wa inta man aqala anila an aqula bi ilmin au ukhbira an ghairi napa sikoti. Dadi intine iku luweh wong ra jawab yo elek, luweh elek meneh ora ngerti ilmune jawab. Qal wa syaitu ma Abu Akil Yahya bin Taqil fina qala dzalika hadatsana Amr bin Ali qal sami'tu Yahya bin Sa'id qal sa'altu Sufyan as-Sawri wa Syu'bah wa Malik bin Uyainah niki cerita. Rungokno nggih, niki rungokno tenan boleh. Siji sa'altu Sufyan as-Sawri niku termasuk gurune Imam Syafi'i. Wa Syu'bah niku ahli hadis top. Wa Malikan Imam Malik gurune Imam Syafi'i. Wa Ibnu Uyainah Sufyan bin tak takoki kabeh anir rajul sing layaku nusabatan fil hadis. Ndek niku ya saleh tapi ora tau ngaji hadis. Fayatini rajul fayasalin anhu qalu akhbir anhu annahu laisa bisabatin. Jadi misalnya orang soleh penampilannya soleh atau bodoni anteng, kok muni kola, kandakno nak wong iku ora tau bidangi ilmu hadis. Ben mau lho ya, ojo mentang-mentang soleh terus ngomong ilmu. Bayangno lho nyun sewu, misalnya orang soleh ora tau ngaji, terus ana Zaid ambek Sri anake wong mati. Iki Zaid ambek Sri anake wong mati cara kupiye warisane? Alang padha-padha anak padha ora wis. Gak ngerti cara aturan ilmu lidzakari mislu hadil. Kira-kira lho iki bayangno. Ana wong saleh ra tau ngaji. Terus mbok takoki, niki anake tiyang bapake nembe mati. Warisane sepundi? Allah padha-padha anak wis. Padha mesti ngono. Jenenge ora nekuni. Napa? Ya kira-kira cara barasar lah bak dia lah saking saleh ra tau ngaji. Iki gampangane ngono, sing ora tau apa? Lho soal wong soleh kene do bener kan mergo ketularan sing ngaji kan. Cara soleh ning daerah sing tertinggal, kira-kira ora ngono. Lah iku ana 5 ulama ditakoki. Wong model ngoten niku kula kedas pundi ya kandhakno wong-wong nang ndekne ora tau ngaji hadis. Maksude sing ati-ati nek nampa ilmu iku aja modal soleh tok, aja modal khusyuk tok, ya ngaji. Aja kok riwayat 100.000 disahno 200.000. Engko seledol iku mono dhaifun jiddan. Nek kowe lali, pokoke Gus Pak tau ngaji bab iku. Jumat tanggal piro iki? Tanggal. Oh misale ana wong bantah, Gus Pak tau ngaji tanggal lur cah diterangno. Diwaca pas iku kitabe. Lah keterangane piye mbah pokoke ngono. Ya ana jiddan. Kok dianggap jiddan tanggamu. Eleng-eleng pas iku kon maca diseni ilmu. Ben jelas ya. Seduat kan ono kiai ono Habib selengkap ono fikir selengkap banget. Lha api-api Indonesia ditungoni Habib ditungoni kiai, mbek ditungoni wong fikir. Mergo Nabi wa yuhibbul fuqara wa yajlisu ma'hum wa yu'tu martahum. Lah nek ben senengi Nabi kudu. Ya lara kabeh. Ya jelas ya. Dadi nek ana wong sok-sokan soleh tapi gak tau nekuni ilmu. Terus ngendikan hadis, saene kula kudu ngomong piye? Dawe Imam Malik, dawe Sufyan As-Tsauri, dawe Syu'bah, dawe 5 ulama piye?
kudu mbok umumno apa? Ya akhbir anhu annahu laisa bisabatin. Yo kandhani ya dekne disoleh tok tapi ora tau nekuni. Sekamane ngene lho Kang Ali, misale ning dunia Quran dekne soleh ora tau bodoni wong, ora tau maksiat. Te maca Quran idhar di ikhfa dadi idhar. Niku saged boten ditiru macanane. Ya dekne soleh wae tapi tajwide jebrok. Kudu diterangno. Masalahe kan urusan al-ma'khud anhu potensi jadi sumber. Ning bab ilmu lho, tapi aja krana hasud, aja krana gedhe. Murni jaga napa? Ilmu. Ya murni jaga napa? Ilmu. Kon muni piye sih? Akhbir anhu annahu laisa bisabatin. Macane sabatin. Wa hadatsana Ubaidullah bin Sa'id qol sami'tu nadhr. Sesuk pinter. Yaqul nganti subuh pinter ya. Kok maghrib salat ngaji nganti setengah 3, salat isya ngajine jam 5. Bareng ngajine. Kowe enak sing kan kasus ning omah seneng lho. Sing mapan-mapan kaya aku susah. Tapi kalau kuat lho. Kalau ngaji kuat. Kalau biasa ngaji tafsir teng dalem nganti jam 4:30 biasa. Kalau waras sih benda ngaji nek serang ngaji ora pati waras. Mboten maksudnya kalau nek mboten ngaji jan mboten pati sehat. Jan kula sehate pas ngaji. Lah nek pas ngaji niku do seneng keluarga kula. Sumpah kalau orang ngaji waduh urip ora jelas. Pomne kukur ning kamar piye urip kok ngene. Ya jale, cara kowe disuting pangeran. Iki ya misale kowe disuting pangeran. Yo iki misale wong alim wis kowe GR ke wong alim misale. Ya GR sik kowe bayangno kowe wong alim. Wis wis GR sik. Kowe ngayal kowe wong alim pas diguyu cecek kelas pokoke kowe kaya. Ya kowe ngayal wong alim. Bareng iku ning kamar bab. Waduh. Nyepleki nyamuk plek. Terus ngomong kowe pucuk, nyamuke akeh lho. Bariku plek ngene. Terus saya turu klambi dicoplok. Bariku mangan, bariku ora iso turu. Guyokno wong gak. Jare malaikat ning langit, wong alim kelakuane kok. Beda nak kaya kula kan ngaji. Kula ngaji tafsir kan piro? Jam 11:30 ya. Nanti jam piro wingi? Jam 4 wingi ngaji. 4 bariku kuasal istirahat, beristirahat ngajine. Kan pantes dadi wong alim. Ora plek, kukar-kukur. Jadi ya, kalau dulu ngaji tak pikir lah ya misalnya aku ditiringi ilmu nih pangeran terus kukar-kukur neng kamar, komplain nyamuk akeh, bariku komplain piye, wong alim kok komplain nyamuk, wong alim komplain aliran sesat tau apa kok, wong alim fatwa apa tau apa urusan mbek nyamuk, bariku lesu, kode bojone rung disapno ngamuk. Terus ditulis nih gone aras, wong alim ngamuk mergo rung digoreng ndok. Wis akeh ngayal wong alim, wis tulisanmu ngene. Tulisanmu dan iki wong iso maca muin ngamuk bojone perkara ora digorengno ndok. Terus tulisan kedua wis digorengno kurang asin ngamuk. Wis digorengno kurang akeh. Nah, isine wong gak. Lah aku wong alim sing kelase wis ngono. Maksudnya iku lho ora percaya takon bojoku. Kula mboten ate takut e. Kuwi masak apa men? Kula mboten ate mangan dilayani keluarga kula mboten. Takok ya keluar. Santriku takok kabeh. Dan lesu ya njupuk sithik mangan. Mboten ate kula tanglet cocok ra cocok. Nek ra cocok ora tak mangan mboten ate. Mergo kula isin iki disuting pangeran terus ari tulis. Lucu gak misale kowe ngayal kowe saiki ya mulai saiki ngayal dadi wong alim. Terus tulisanmu iku iki wong alim. Mulai ngamuk urung digoreng ndok. Ngamuk neh mergo kurang asin. Ngamuk neh kurang akeh. Ngamuk neh mergo ora duwe bojone. Ngamuk neh lucu gak? Wes bariku terus kuargen ngorok turu. Mbok yo wong disen dul. Sikik wae ora usah nemen-nemen. Mulane Abu Bakar ditakoki. Kenapa jenengan ra tau mangan wareg? Jawab Abu Bakar lucu. Aku iku isin mbek pangeran didelok kok penggaweane men ngising. Ora sering mangan. Iku ora sering ngisin. Aku iku isin. Aku iki khalifatur Rasulillah kok reputasine kamen bisa ngising. Perkara mongan. Lah aku iku wis kelase wis niru-niru ngono iku. Malah aku kancanan kowe iku penurunan derajat lho. Iki darurat iki mereka. Aku kancanan kowe darurat. Yakin cara ra diutus Mbah. Lho lu Kang Ali lho seksine Hamdan nih. Aku pertama gak gelem gak yo. Ngambek bolan yo ten yo. Mboten kula pun nyai ten ora. Kae kula terangno ben sampean utang jasane mbek Mbah. Anak kula mboten penting sampean. Mbek buyut-buyut lah mbek leluhur.
Kalau ning omah jadi pondok iki tenan nyek wong iki. Ya dadi kena dadi wong alim wong ngayal le. Nah alhamdulillah kok ora. Ya terus pantes kabeh. Tukaran perkara dok ya pantes. Perkara jatah mesti dipangan anakmu ya pantes. Perkara bojomu ngorok ke ngamuk ya pantes. Mergo tulisane ngene tok. Dasar wong bodoh. Ning tulisane Allah Mahfud ngono tok. Dasar wong bodoh. Perkara dok ngamuk. Perkara iki ngamuk. Ya kan enak. Lah nek misale ke wong alim kan Malaikat Jibril cara maca. Lho kok ngono kelakuane. Lho wong alim kok kelakuane. Dadi kadang-kadang ya Allah. Mulane keluarga kula semua yang mbek kula. Mergo ra mentol lho ngregak ngaji. Sinau, seringnya kula sinau. Nek sedengok-dengok. Kula mboten nate nyeblek nyamuk terus tukaran mbek nyamuk rata mergo ya isin. Aduh nek ditulis ning Allah Mahfud. Kok jeplak-jeplak piye iki. Tapi alhamdulillah nyamuk be kula ya rada sungkan. Kula sering dikomplain be kanca-kanca kok jiranku jarang dicokot nyamuk. Ya mesti foto-foto milahi nyokot kowe wae. Nyokot aku ketoke kok ora pati sopan aku. Ya dicokot tapi ora kaya kowe ora sureng banget ora. Kita ya mun dididik lah akhlake. Ya eling-eling ya dadi kadang ra ngalimmu kepen terus pantes kabeh. Kalau mau cek hadis itu kudu Sayyidina Abu Bakar. Kayak napa jenengan jarang. Aku iku isin didelok pengiran kok. Tak kira isin cinta yakin isin. Rai-rai opo. Oke urip bre. Yes, gak bos. Rame-rame dunya. Kula nu seneng maca hadis nih seneng ya ben eling-eling ning bab ilmu ya ilmu, saleh ngene apa? Kula mbek wong saleh iki kula ngambung tangan iki kula hormati. Nek ngomong ilmu ya tetep kula ora ngandel, butuh ngaji, ilmu iki butuh ngaji. Lho kula biasa kula mboten seneng. Kula sering disowani tiyang-tiyang saleh sing kelas top lah. Sale nekuni toreko Sadiliyah, Qadiriyah, nggih kula hormat nggih, kula cium tangan. Nek dalil tetap bantah, bab ilmu lho. Nah pas tetap bantah. Ya kadang kita ngelak, jenengan mbek kula hormat kembali. Nah ilmu pinter kula. Nah bab iku maksudnya. Nah bab saleh nggih mungkin saleh jenengan, tapi nah bab ya kan ngono iki hadis dhewe, riwayat apa iki hadis. Nek teng kitab napa kula goleki, kula niku ora dihafal kathah ora roh. Ya sesuai akhirnya ya taslim, artinya taslim nggih Gus, makome dhewe-dhewe. Ya wis tak ngono nggih pun. Ya kau ya kadang-kadang cara baca kalimat ini harus sekian kali, harus sekian. Kalau kan terus, no, sudah sekian kali tidak apa-apa. Ini atas nama Kanjeng Nabi itu kebaikan, wes. Karena kalau eling tenan Dawe Sayyid Muhammad kebaikan tetap baik, tapi kudu ora usah di atas nama no. Jumlahnya loh ya. Kalau kalimatnya tidak apa-apa, kalimatnya tidak apa-apa di atas nama Nabi. Makanya Nabi suka kalimat thayyibah. Tapi jumlah yang memberatkan. Betul loh, oke terus gedeng ojo goblok ya nak gedeng wong saleh. Tapi mendengar suatu sing gak ilmiah ya goblok pisan. Lah iki bena gobloken wah. Clear ya? Clear. Jumlahnya kalau kalimat thayyibahnya Nabi suka jumlahnya. Lho wow lho sak kitab lho sisi tok 100 kok munculote 100. Penculot lho pira yo? Pentobat ya kadane kok. Oh. Mulai piro nambah piro 24.000. Berarti istighfar ping 24.000 gak gelem kan kowe? Gak misale kita kandhani kowe ditampa istighfar 24.000 wis ora gelem kan? Mergo istighfar sing resmi kok Nabi ya sedina ping 100. Kan enteng. Jajal misalnya ono riwayat 124.000. Istighfar ngeluh gak? Lah ya mbok wong bayangno ngono lho ya, bayangno umpama riwayat istighfar ku ping 100.000, ta ping 100. Alhamdulillah riwayat sing sahih ping 100 kan penak ya. Soale tak jamin, pokoke anggere hadis kok sahih kepenak. Lakonane iku mesti ngandel aku. Nabi ku buistu bil hanifiyatis samha. Aku diutus ku kepenak. Iki kok ngaji ngene lho ra paham lah guyu-guyu. Ning omah kasus akeh yo. Ya kaya ora dosa raine kan kok kepenak. Aduh. Lho nek kula guyu bener kan gak banyak masalah kula. Tak diteni ya, hadis-hadis kaya Kanjeng Nabi ngendikan kalimatani khafifatani habibatan sakjane subhanallah bihamdi ora ana Nabi ngendikan mi'ata marrah.
Iki rong kalimat sing khafifatani ala lisan. Saya tak bedheki khafifah iku sing sithik ta sing akeh. Enteng lho akeh ta sithik. Angel temen nerangno kowe. Lah yo disifati enteng berarti jumlahe yo akeh lho ngenteng kok. Akeh. Iku yo tetep habibatani. Berarti untuk menjadi berat timbangan iku ora kudu. Akeh. Terus tak pikir gak mungkin hadis-hadis sing berat itu sahih gak mungkin. Ya akhirnya do ngakoni, deng. Aku alhamdulillah kula hormat tiang-tiang toriko. Nggih dia sering dolan teng kula. Sepuh-sepuh nggih sering gojol-gojolkan mbek kula. Gojol-gojolkan kadang nggih bakas muka safa, bakas nggih sering gojol-gojolkan. Dene rapati seneng wiridan tapi ketok kok para pengiran ketok ngenyek wong aja tenang. Enak wae aku ngono. Mergo dekne ya duwe alam kasef, ketoke ku nyai aku ya rodok piye, rodok keberatan menawa. Ya tak terangno akhire. Jenengan ku enak wengi ijazah wong pelang-pelang kene sing golek hadis iso ta ora sing keselene enak wae ape nyalip wong. Sembrono. Ya salip-salipan ya ora apa-apa Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun ra apa-apa munafasan apa dong saleh jenenge napa? Nasab. Tapi nek nyanyi aku jenenge hasud. Baron ra level di level. Di level. Wong kula terusno. Saal tu niku berapa ulama tadi? Sufyan Ats-Tsauri, Syu'bah, Malik, Ibnu Uyainah. Terus hadatsana Ubaidullah bin Sa'id qala sami'tu nadhr yaqul sila Ibnu Anin hadisin di Syahrin. Syahrin jenenge wong wawa qaimun ala uskufatil bab. Pas dekne ngadeg ning gone gagangan pintu. Cara kene apa? Kusen iki apa jenenge cara kene? Kusen. Wis kusen to cekelane bangsa ngene iku. Wis pokoke kusen. Engko nang tasane kusen terus mosok nang ngarep ana kusen mbah takallamu fi. Dijawab takallamu fi wong ora percaya bedekne. Wa hadatsana Hajjat bin Sa'ir hadatsana Syawqal qala subah waqat laki itu syahrun namine tiyang. Falam a'tadda bihi mongko ora ngitung ingsun bingsar. Tak anggap ora ahli hadis. Hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Quzat bin Ahmad qala akhbarani Ali bin Husain bin Waqid qala Abdullah bin Barak qultu li Sufyan Ats-Tsauri inna Abbad bin Kasir man iku wong turafu kang den kenal wa halu kelakuane wong. Wa idza hadatsa ja'a bi amrin azimin. Ana wong jeneng Abbad bin Kasir iku ya wonge ahli ibadah tapi sekali ngriwatno hadis ja'a bi amrin azimin hadise seru-seru fayara an aku lalinas la tak khuduan umumna ning wong-wong aja ngaji dekne la tak khuduan mau saleh tok ora tau apa ngaji dadi kon ngumumno babe kadang ana wong-wong we la tak khudu qala Sufyan bala ya jadi kapan ngene lho ujuk-ujuk koyo ngene iki Hamdani kok ngorek muslim terus wong takok Gus ngaji to ora kudu tegas ora kok perkara hasud rusak kitabe kok dong ya kok angel temen nerangno ya sampean aku krungu iki kok ngorek Bukhari ta ngorek Muslim kudu tegas la tak kudu ora niat hasud tapi ben kitabku gak rusak nemen menawa Imam Bukhari tangin meneh lho kita kok dadi ngono lho. Maksude ning bab ilmu ngatas namane Rasulullah kudu jelas. Buktine nek ana wong ka ahline kon ngumumno la tak khudu anhu. Tapi tak ulang lagi aja krana hasud, aja krana drengki. Ben nabi ku ora dienggo bahan-bahan legitimasi. Kudu sing diisnadno nabi kudu orisinal, kudu nyata-nyata tau didhawuhna Kanjeng sakit aja Nabi, mosok Nabi beratno umatnya wiridan nganti 100.000 ini itu kan sakit. Mau 100 kok menculote. Ternyata alhamdulillah doifun jidda. Sayyid Muhammad tak iso wong apik banget. Terus ngendikan gak apa-apa mbok lakoni. Iku kalimah thayyibah, tapi jumlah-jumlah iku aja mbok atas namakno. Wis penak. Mesti ngene-ngene iki ben tetep untuk order kan tetep kepenak. Fuhulem khasut itu bocah. Wa hadatsani Muhammad bin Abdullah bin Quzat bin Ali akhbarin terus rudimo ya. Qala Sufyan qala Abdul fakuntu idza kuntu fi majlisin fakuntu mawon ingsun idza kuntu fi majlisin dzikra fi abad asnaitu alaihi fi dini wa aqulu la takhudu aku. Aku nak ana bakas Abbad bin Kasir. Abbad wong saleh. Cara saiki wong saleh. Aku nak pas neng majelisku kok ana bakas Abbad bin Kasir asna itu taklem nih masalah soleh tapi tetep tak umumno soleh tapi aja ngaji wong iku mbobor kabeh asik gak ya dadi piye fakuntu iku fakuntu idza kuntu fi majlisin dzukira fihi
abad iku asnaitu mongko ngelem ingsun alih ing atase abad fidini babagan agama tak lem pancen wonge saleh tapi wa aqulu la ta'khudhu anhu nak saleh wiridane suwene ra karuan nek maca kitab nek Ibnu Fa'il dadi jer kabeh rofa kabeh ra karu-karuan blobor kabeh kok ngene lho sing khusus sing ngaji khusus sange khusuke turu iku cara ngaji kan bodol gak gak lho sing khusus-khusus ning kene cara utang dhuwit kowe ngandel kan tapi kan maca takrib blas kan gak jawab ya jujur akeh gak wong sing dipasrahi dhuwit masjid gak bodoni kathah oleh gak maca takrib boten lah ya maksudnya amanah ya amanah ilmu itu hal yang lain jadi amanah usaiun akhir apa meneh dhuwit masjid yo gelem kitab yo gelem wah malah rusak kabeh dadi iki nak didukira fi abad ya dawe ya asnaitu alaihi fidini bab agama tak lem tapi wa aqulu la ta'khudhu anhu ya pancen ra bidangi tukang alim ya misalnya ngeten ana wong khusuk ora tau bodoni dhuwit masjid dhuwit madrasah terus mulang tajwid gak bidangi kan mesti protes ya garuk diwaca ikhwa diwaca gunah kan yo bulet kabeh apa meneh misale qala Rasulullah ku hadis kon yo jujur tapi kaya kulo yo gumun kok iso maca kitab iki yo gumun kondang tenan bejo tenan yo gak modal untuk ilmu lho nek kula modal tak sinaoni tenan ngawur ya kula ngaji muslim nate ngaos Mbah Mun nate ngaos Mbah Ubak sinau piyambak sinau model kuwi nate kula lakon model awam model wali model ulama model wong nganggur tak lakoni kabeh model wong nganggur timbang sumpek sinau ngene jenenge model wong nganggur timbang ra iso turu model wali ya istikharah sik njaluk pertolongan pangeran model ulama nek iso golek kamus tak lakoni kabeh model wong nganggur apa meneh timbang sumpek ya sinau tapi paling ramutu model nganggur kula sinau tenanan mboten nate mboten tenanan mulane barokah ya ilmune kula nu barokah ora ana ilmu barokah ngene sinau ora tenanan yo ilmune lho kula nek iso nangis tenan wis nangis tenan nganti wis stop lah pokoke nganti wis wae masalah ilmu kula nu mboten nate guyon tenanan ora koyo kowe dhuwit tenanan ilmu ora tenanan lho kula nyun sewu cara lali dhuwit wis 1 juta 2 juta tak kok ndi mboten kula goleki ilang ban duwe tapi nak ilmu kitab kula sak lembar ilang tulisan tak golek wis anak kula terkenal wedi tenan anak kula bapak kok kelangan kitab rek sak omah wis tersiksa tenan kitab sing kula takriri lho sing wonten tidak kelangan dhuwit santai nggih mboten krana sugih nggih mboten terus ora penting dunya ora penting ya mergo dicukupi pangeran tenan kula mboten ate ruwet karo kowe mboten ate urip kok sing watuk hubungane opo harus watuk aduh iya lah ya kok harus watuk watuknya kok tersedak ngono apa iki cara aku makal lagi apa nah aku ana wong bakas muhab sinten abad sinten bid kasir ya atnaitu alaihi fidini babakan agama tak lem pancen saleh tenan tapi ning bab ilmu tetep tak umumno la ta'khudhu anhu ya nyen saya misale wong wamen benggane wiridan istighosah terus krungu kabar ngorek musim mesti antah kok iku ngajine kapan yo Tidak sing ora muslim kula kan ya terkenal kula zaman ning sarang ya wis ngaji wis. Wong mesti cara aku lo salah iku lucu-lucunan jenenge manusa ya tahu salah. Nek kowe kan salah asli no. Engger bener tepaan. Wah ya repot nek ngono. Dadi apik wong dhisik apik tenan. Kula tak tiru tenan ya bab ngeten kula tiru. Kula sering ketemu saleh-saleh iki kula tetep cium tangan hormat. Tapi nek muni kala Rasulullah tetep tak tes. Maksudnya ndekne muni kala Rasulullah sing kula ora kenal kan aneh. Wong dekne ora tau ngaji roh hadis iku aku sing ngaji kok ora roh. Iki teori apa yo? Ya kan mesti tak balen dekne misale pegawai istighosah. Sithik-sithik muni terus muni kala Rasulullah. Dadi aku sing ngaji hadis terus ora roh kok dekne. Tak takoni mungkin budi hadis. Wis pokoke ngono Gus, pokoke niku pun. Piye kok pokoke. Wis terus nambah iku wis mesti gak bener ya. Akhirnya gitu, kula tetap cium tangan, kula tetap hormat. Anjen kula ya wong dididik adab lah mbek keluarga, jenenge mbek wong sepuh ya hormat. Tapi aja masuk wilayah sing enggak ditekuni. Mas Dewi Imam Malik,
kejogeman ngambil hadis sing dari orang sing tidak diketahui julus li ahli hadis. Gak tahu ngaji, gak tahu tenanan. Lho kula ngaji Bukhari, ngaji Mbah Mun nate, bab nate, ngaji kilatan nate, sinau dhewe nate, sinau model piye tau tak lakoni. Ya model ulama, model wali, model wong nganggur, model wong bingung, pokoke dilakoni kabeh wong kabeh fadhole pangeran. Model wali ya misalnya sholat hajat se, sedekah se, seringnya kula niku sedekah lah. Piye-piye wong fakir kesayangane pangeran, kesayangane Kanjeng Nabi. Itu tak Imam Nawawi niku nak badhe ngaji. Iku sedekah. Ditakoki, kenapa kalau kamu mau ngaji kok sedekah? Ben ra roh eleke guru-guru juga. Roh epe gurune wae ra siap. Ya jenenge guru kan ustaz juga manusia. Sampai ngono dhisik wong tirakat ilmu. Sing Imam Syafi'i nggih sami, nek badhe mulang sedekah riyen. Iki aku ape mulang ilmune pangeran nggo kafaroh aku sedekah. Kula entah berapa persen dari itu semua tetap lakoni. Kula nek badhe ngaji apa saja yang menjadi perangkat yang dibutuhkan tak lakoni. Mergo ilmu iku sakral, apa meneh ngatasnamakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misale Nabi sebuah atasnamakna gawe ajaran maca kulhu ping 100.000. Karena wong sing utange akeh, ape jatuh, omong wis ra iso. Wis meh setruk. Kon maca kulhu ping 100.000, terus setruk tenan. Terus nyalahno Kanjeng Nabi ora panjang. Mergo blengoren mau apa? Mbok ora usah ngono, Nabi ku coba elok-elokno ning bab jumlah, saya ulang lagi di bab jumlah. Tapi nek iku kalimat thayyibah tentu Nabi mendukung. Lu mau kan sore takbir ke Sayyid Muhammad. Niki mengke tak aturi jenengan ben dadi seksi. Ngene-ngene iki tak gawe didolna wae. Iki kitab bagus Pak, orang gerwong tiga yo tak jenggung ke bojoku. Utawa terus dakokne kuamar digo jimat. Ono sing ngukumi syirik malah panjang. Ya jadi jelas ya. Asnaitu alaihi fidini tapi tetap tak umumno la tak khudu. Benak ya, clear ya. Dari soleh ya soleh tetap kita hormati, tapi nak muni qala Rasulullah ya engko sik lah. Datane konti. Kok kowe soleh lah ra tak ndelem ni 100 piro? Umpama ra rapati soleh ngene umpama soleh ra mesti tak ndel. Engko kon tobat ya kandhane. Oh, balelo iku jauh. Wa qala Muhammad, nanti subuh kuat ya. Wanita. Wah, saya bahagia wani. Tok di bebo. Muhammad tuh akeh ngene lho. Rawi hadis jenenge Muhammad kabeh. Muhammad sing ndi Muhammad. Oh, cok do pikul. Wa qala Muhammad haddatsana Abdullah bin Utsman qala li abi qala Abdullah bin Barak intahaitu la syufa qala hadza Abbad bin Kasir fahdaruhu. Wa iki kasrimen niku. Hadza Abbad bin Kasir fahdaruhu. Qala terus iki Abbad bin Kasir jogeman ngaji dekne. Hadatsani Fadl bin Sulaiman sami Muhammad an Sa'id anu Abbad fa akhbaran qala kuntu ala babi wa Sufyan falamma kharaja sal fa akhbara annahu kadzdzab. Nah iki kasaran nabi niki. Muni la tak khudu anu mesti dengan ya dibangun apa kadzdzab. Wa hadatsani Muhammad bin Abi Attab qala hadatsani Affan an Muhammad bin Yahya bin iki sing wajib apa lho. Keton qol an qol lam narasolihin fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Niki sing perlu apa amal. Aku ora tau roh wong soleh sering bodoni kaya bodoni ketika ngomong hadis. Wong soleh ngandelan ya. Wong disebut kala Rasulullah kan langsung ngandel. Kowe aja ngrungokno iki aku mbek moto iki urusan rahasia dunia akhirat. Kowe aja ngrungokno iki rahasia. Iki diskusi ahli swarga. Oh, ahli setengah ahli neraka aja melok-melok. Ya setengah tau sing tok nas kan ahlen innalillahi wa ahlen. Sisi disebut itu ahlul Quran mbek itratu Rasulillah. Berarti ngene-ngene iki katutan ngono wae no. Taraktu fikum khalifatan itu apa kitab Allah wa itrati. Ya men kok melok-melok mau wis. Ya dadi lam naro ora ningali ingsun as-solihin ing pira-pira wong saleh fi syai'in akdzaba kang luwih goroh minhum saking wong saleh fil. Dadi eling-eling nggih piye-piye wong saleh ku ngandel napa? Jajal nek ana berita hoax lho. Pertama sing ngandel wong lugu ta wong mlete?
Wong lugu bocah ora apa. Nah ana berita-berita hoax ning media massa lho. Pertama ana sing seneng iku sing setuju langsung muni ya so. Wong lugu kan ora tau bodoh wong saleh-saleh iku. Kalau ada fitnah ning medsos ya, orang pertama ngandel wong lugu ta wong mlete. Wong lugu. Repot bayangno nek iku hadis. Nyun sewu misalnya contoh gampang ya, bukan niat bela, saya lagi bukan bela. Beberapa oknum ya, tentu oknum, misalnya ustadz atau siapa, sing terbukti nyun sewu salah lah dalam hal uang atau perempuan atau apa saja. Jangan-jangan istilah ustadz yang disematkan di situ menurut hukum tertentu, misalnya hukum media atau hukum daerah tertentu. Takokno tanggane, kan nggak pernah ada tes fit and proper test. Jangan-jangan menurut komunitasnya neng wong iku yo ndak siapa-siapa. Kayak dulu kasus yang ramai itu yang di Jawa Barat itu. Tanggane yo ora roh nek iku kiai kan. Tanggane wae ora roh nek iku. Ketika nyun sewu jadi kasus besar disebut nyun sewu pondok apa atau ustaz apa. Wong lugu-lugu ngandel, ustaz kok kelakuane ngono. Coba kalau kamu gak lugu. Jangan-jangan ustaz menurut bahasa media, jangan-jangan ustaz menurut bahasa orang luar. Nyatane tanggane ketika dikonfirmasi gak tahu kan lho dadi kok. Jadi wong saleh yo ngawur tenan ning bab-bab ngene iki ku. Ya kan gak pernah disaring ini bahasa ustaz bahasanya siapa? Lho aku yo ora mungkiri yang nyata betul-betul salah yo ono jeneng ora nabi kan. Tapi sing nyun sewu yang tidak semestinya. Lha nek cara wong sing cara ahli hadis kan dicek lho ya, Pak. Ustaz menurut siapa? Dan yang sah disemati kata ustadz kan orang yang komunitasnya tuh ngaku ini dinggon ukuran pertama kan komunitas. Ternyata setelah dikonfirmasi komunitas saya tidak tahu kalau itu pesantren. Baru tahu saya usah ono. Nah ya terus misalnya wong lugu-lugu kan langsung percaya ono kasus ustadz misalnya. Dan itu contoh paling mudah, itu paling murah, paling mudah. Terus misalnya nih wong Arab ya. Wong Arab sama roh dhewe wong Arab. Aku ra muni Habib wong Arab. Wong Arab iku nak salat ya wong Arab Bedui, wong Arab Bedui. Iku ditelepon. Lho ya mau perso banget. Kula sering diskusi mbekmu. Ditelepon pas salat. Salin menjawab. Terus aneh-aneh wong Arab. Nggawa kursi kuat. Wong kok jaba masjid nggawa kursi to Mas. Nggawa kursi kuat. Lha ngene salate lungguh. Wong Jawa iku salat lungguh nek meh matek. Iku lagi ngrasa ora kuat ngadeg. Nggo kursi kok jaba kuat aja Kang Liken pas kaji. Tapi kok apa? Lungguh. Lah kulon pertama tak bela, Gus iku madzhab apa? Mergo pikirane. Terus wong akeh kiai Jawa, kiai desa. Mulai ngono. Wong ning Arab biasa wong kuat mlaku ya salat lungguh. Aduh. Dianggap angger wong Arab wong pinter. Beliau ngendikan idza qala al-insanu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah fa ka'annama hajja wa atamara. Tetes timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh yo bayar, kadang ke korban penipuan. Wis pokoke anggere salat niati at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku fa ka'annama hajja wa atamara. Niku ganjarane sami kalian haji kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Teng ngarsa badhe kawula Kiai Haji Idris Hamid sedanten para habaib ingkang kula hormati, wabil khusus Habib Ahmad Al-Habsyi sedanten para habaib ingkang kula hormati, sedanten para kiai, para guru ingkang kula hormati. Iki acara sakral sangat nggih karena menghormati Simtud Duror. Dados kula secara otoritatif niki amdan kula bahasa Indonesia kersane napa mendunia. Dados niki kula beto kitab asmanipun niku Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah fil Anfas Al-Aliyah Al-Habasyiyah min kalamil Habib Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Dan ini kalau bawa secara amdan, secara sengaja mergi menghormati ya. Siapapun
yang sering sholat, nggih sholat mawon teng kene Pasuruan Pungti mawon. Beliau ngendikan idza qala al insanu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah fa ka'annama hajja wa tamara. Terus timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh yang bayar, kadang nggih korban penipuan. Soalnya agar sholat niati at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku fa ka'annama hajja wa tamara. Niku ganjarane sami kalian haji kalian umroh. Terus wa idza qala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh fa ka'annama zaral habiba sallallahu alaihi wasallam. Dados ketika seseorang ngelafatkan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh niku setingkat atau semakna atau sekualitas langsung sowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qala assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin fa ka'anna mazara jami'al auliya fid dunya. Nak ampun ngendikan assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, maka orang itu sama dengan menziarahi seluruh wali di dunia. Nggih niki hormat kula teng kene Mbah Hamid Pasuruan niku sepupu mbah kula. Hormat kula kersane sing rapati di dhuwit niku GR nate ziarah semua wali di seluruh napa dunia. Nggih mara Uzbek nggih larang, mara Mesir nggih larang, mara Yaman nggih larang. Mendingan salat sunat atau salat wajib assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Dados kelebihannya para wali itu memang selalu negosiasi, sering nego teng pangeran supados sesuatu itu menjadi mudah. Dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih isin tenan, isin niku sungkan. Orang sudah iman sama beliau kemudian mlebu neraka niku nggih isin. Akhirnya Nabi mati-matian nyuwun syafaat. Siapapun termasuk sing bulet-bulet lah. Sampai wonten istilah syafaati li ahlil kabair min ummati. Sepiye-piye nyatane gelem Islam. Tidak memilih agama lain atau paham lain sing membebaskan dia nakal, tetap milih Islam. Bulet-bulet tenan itu tetap Islam, tukon kafir mboten purun. Dari sisi ini punya kelebihan sehingga tetap syafaati li ahlil kabair min ummati. Ya tapi ora usah maksiat, maksudnya ini cerita mawon, cerita fasilitas, ini cerita apa? Fasilitas. Jadi kalau suwon dari ngaji niki kersane jenengan tambah yakin bahwa sholat itu mi'rajul mukmin, sholat itu cara kita mi'raj tenggene ketemu Allah Subhanahu wa taala. Terus niki sing kula beto amit niki kitab karangane Syekh Mahfud At-Turmusi niki masih tentang tahiyat. Makanya kalau sukani muqaddimah ziyadatul bayan ba'da asna ala tilkal hadrah bitahiyat. Kula waos nggih. Dados ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'raj niku singkat cerita akhirnya ketemu wonten hadrah ilahiyah. Terus Allah ngendikan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula waos nggih. Syekh Mahfud At-Turmusi niku gak ada adik kandung asmane Mbah Dimyati. Mbah Dimyati niki ngiyai teng Termas sing dados gurunipun di antara gurunipun Ki Hamid napa Pasuruan. Tentu kita tahu semua Ki Hamid riyen ngaos Ki Khalil Harun teng Rembang, baipun Mbah Mus. Terus ngaos tenggene Termas tenggene Mbah Dimyati. Terus ngaos teng mriki di antarane teng Habib Ja'far selain istifadah teng keluarga besar teng Lasem. Terus niki dikarang Syekh Mahfud sing gak ada adik Mbah Dimyati, sing Mbah Dimyati ini gurunipun Ki Hamid. Niki kersane nderekaken Simtud Duror ketika muji faedahe at-tahiyatul mubarakatus shalawat. Nggih sing niku baris kedua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa rada anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatul isra lamma jawaza sidratal muntaha ghasyiyathu sahabatun min nurin fiha minal anwar masyaallah. Terus Nabi ketika sampai sidratul muntaha itu ada nur yang tidak terhingga. Fawaqafa Jibrilu walam yasir ma'ahu. Niki mun perjanjiane mun bar niki mun lakbah. Nggih mun rat situ ki ijo nggih. Nggih kula waos nggih. Ketika sampai Sidratil Muntaha Jibril diam, mboten saged tindak. Walam yasir ma'ahu lan ora lumaku sapa Jibril ma'ahu sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atatrukuni asiru munfaridan.
masa kamu meninggalkan saya jalan sendiri, sowan sendiri? Faqala Jibril wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Semua kita ini punya kelas. Kelas saya itu tidak sampai saged sowan hadrah napa ilahiyah. Jadi Jibril yang ketuanya malaikat niku ikrar tidak sah derek sowan Allah Subhanahu wa taala. Sing sah namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beliau jawab wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Jadi semua kita ini punya kelas khusus. Terus Mbak Idris ngongkon kula angsal Mas Sama haram. Mas Sama nu haram. Nah Mbak Idris angsal. Habib Ahmad nggih kadang angsal. Mergi nak sering ngongkon nggih ribet. Niku seneng lho. Habib Ahmad Al-Habsyi. Faqala sirma'i walau khutwatan. Sudahlah ikut jalan saya senajan to sak jangkah, selangkah. Fasara ma'hu fakada ayyahtariqa minan nur wal jalal wal haibah. Terus kata Rasulullah, meskipun sejengkal, meskipun selangkah, tolong temani saya. Ketika Jibril manut ning Kanjeng Nabi, terus ngalami satu kondisi sing luar biasa, hampir beliau terbakar. Wasahura wa dzaba hatta sara qadrul usfur. Jadi ketika Jibril memaksakan dari Nabi selangkah, niku Jibril sing terkenal niku gadah 600 janah yang bisa menembus langit dan bumi. Niku mengecil sampai qadrul usfur, sampai sak manuk emprit. Fa asyara 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalam. Kemudian malaikat Jibril hanya memberi isyarah, sudah saatnya sekarang jenengan salam. Ai bi ayusallima ala rabbih idza wasala makanal khitab. Jadi ya niki spesial format kula teng Mbah Hamid. Kersane majelis niki sakral mengutip dawuhipun para ulama termasuk orisinil dawuh Habib Ali napa Al-Habsyi teng kene kitab Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah fil Anfas Al-Aliyah Al-Habasyiyah. Terus insyaallah kula damel 3 napa 4 makalah berdasar murni riwayat. Karena kalau ngandani jenengan ya boten pantes untuk mriki kata Habib kata Kiai. Tapi kalau digandani Mas Sama ya ora pantes. Kados tuwa kula umur pernah sepuh piyambake itu tuwa kula. Falamma wasallan Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaikal at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Jadi kalau kalimat at-tahiyat niku memang dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus faqala Allahu, terus kemudian Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Artosipun setiap yang sholat itu artinya mewakili munajate Kanjeng Nabi, niku at-tahiyatul mubarakat, juga mewakili jawaban Allah terhadap kekasihnya. Niku Allah jawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lah Nabi itu orang yang